didelekke karo bapakmu. Sababe apa? Rupamu bagus, jebolane kowe iki duwe buntut. Wah, lesu muring weh. Wah. Dinira Bandayuda nggih Raden Gunadewa tanding kalawan yaksa Traju Tresna dityancak ugra gineket janggane nggih Sang Gunadewa gugur nemadyaning palagan. Dening Rudira kawang-wang gegono sang sumirat warpa widik daya sekti mandraguna kowe anake wong kondang nanging kowe kalah gedhe kalah pira tanding karo aku geget siku ngapit meh pedhot gulumu sapa yen belane wong Gatamadana lho Gunadewa mudhar kacarita Sang Gunadewa gugur madyaning palagan rikala semana nata Mandura Prabu Baladewa dawuh kelawan sagung para senopati miwah para sentana kalamun to yektine Sang Prabu Baladewa supena Prabu Baladewa ngimpi kalamun to Gadamadana banjir getih sami sakala wungu Indra geragapan Prabu Baladewa ki utusan kelawan ingkang putra Raden Wisata nganti kelawan para kadang nyawa Raden Harya Setyaki Patih Udawa mrepek
mangki dumateng Gada Madana kagiat Guru Wekasan Sang Gunadewa gugur wonten madyaning palagan. Waduh, adikku kita. Kunjang Kanjeng Langit kelap-kelap katon dari kakincang rorisang mawe gandrung sekarang kadrukir moyak nayek dua adikku adikku Gunadewa supaya ora ketemu bareng pun kakang Praptana Gada Madana kok malah pun kakang nyumrupisi adi wis mekaning pati. Aduh, kowe kene ngopo Yayi? Kados pundi paman? Dunggir mboten nyono babar pisan. Menawi Gada Madana telelampahan nggih kados mekaten. Piye Kakang Udawa? Raden, kula sampun ngurumiyini lampah. Menika ketingalipun wonten raseksa ampyak awur-awur. Buta ampyak awur-awur. Inggih. Buta endi? Menawi mboten klentu menika raseksa Traju Tresna. Wadya balanipun ingkang kutha Pulunan. Prabu Bomanara Kasura menika ngrisak wewangunan Gada Madana kowe lha dudu karepe dhewe. Wah, aneng bolo teko meneh. Sapa iki? Lekna mripatu gatekno gobok. Putra Mandura putra Prabu Sri Baladewa, satriya pambutulan Raden Wisata. Sapa? Aku abdi kinasih Traju Tresna Maudara aku. Ayo, kowe aja ngrusak Gada Madana. Rusakan. Iki Putra Mandura, aku minangka lirune. Aja kadangku si Gunadewa. Ayo, aku pisan belakno. Ah, ngemping loro genjah pati wah. Wah. Supaya sini pijojo bang mawingo-wingo Petra kocak
tanani rombranang pindho kembang ora waribang ladalah kriwian dadi grujugan wah malah konangan karo sing duwe bawah yo maju tatu mundur ajur para prajurit sing kira-kira rasa nyembadani karo wong mandura-mundura ayonane deas padakno Ditya kala yayah griwa maju tabrak dong bandengan ya. Yen perlu bapakmu pun maju cakep Raden Wisata tanding lan yayah griwa kineget janggane sami sakala sirna margalayu sang Wisata
ayo Wisata jare anak Ratu Mandura. Nyatane tanding karo aku. Ora gondro spiro ayo. Sopan belani. Sapa sing mbiyen maju yaya griwa tanding mah. Punapa pamirah ingsun priyatin waspada gumijil tudatan pakarya aduh nggih anak Mas Wisata mboten nyono menawi andika ngantos gugur madyaning palagan. Piye iki Kakang Udawa keparing pun kados pundi? Aja nganti suwen. Matur lawan sinuwun Mandura. Atur napa anane lelakone Gada Madana iki sedika Raden. Mangraka Sri Baladewa miwa Prabu Harimurti kalangkung ing tresnanira marang Sandyabana Cinawi kadang istri satunggil kapisah panggenmanipun mila tansah utawa Sri Narendra kalih. Eneng apa Udawa? Teko-teko malah pawang-pawang tangis eneng apa? Nalika semono kok tak utus tak kon leledang menyang Gada Madana karana panjenengan ingsun supena yen to Gada Madana kebanjiran getih. Kok malah kowe bali tawang-tawang tangis eneng apa? Aduh sinuwun ngaturaken ketiwasan. Tiwasan piye? Iya, Gada Madana wonten untran-untran. Gada Madana eneng untran-untran. Inggih sinuwun. Untran-untran piye?